Para kadang kinasih wilujeng pepanggihan malih wonten renungan padinan Ki Kaji Purwantara andhap asor nggayuh kamulyan sejati. Dasar wawasan saking Injil Lukas 11 ayat 7 ngantos 11. Lan badhe kawula waca minangka ayat nasipun saking ayat 11 ingkang mekaten. Sebab saben wong kang ngluhurake awake dhewe iku bakal diasorake, lan sing ngasorake awake dhewe iku bakal diluhurake. Mekaten sabdanipun Gusti. Rahayu tetiang ingkang tansah ngatosaken lan saged ngestokaken wonten ing gesangipun. Haleluya, amin. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, andhap asor utawi kerendahan hati menika boten namung bab tata krama utawi unggah-ungguh wonten ing donya, nanging menika dasaring kawicaksanan kratoning swarga utawi kebijaksanaan dari surga. Gusti Yesus nalika pinuju dipun aturi dhahar wonten griyanipun tiyang Farisi, panjenenganipun mirsani solah bawanipun para tamu ingkang sami regejegan milih panggenan ingkang paling ngajeng. Dadosan menika dadosaken dasar piwucal ingkang wigati sanget. Gusti Yesus lajeng paring pasemon, yen diaturi pesta aja milih panggonan sing paling ngarep, kejaba yen kowe diaturi lungguh dening kang maturi. Kados ayat 11 ingkang mekaten, maringi dalem lungguh ing ngarep kene, satemah kowe bakal kajen ing ngarepe wong kabeh sing dadi tamu. Para sedherek, piwucal menika ketingal prasaja nanging isinipun jero sanget. Inggih menika kamulyan sejati menika boten saged dipun pendhet kanthi kekiyatan piyambak, nanging kedah dipun paringaken dening Kang kuwasa. Panggonan ngajeng menika gambaran saking derajat kalungguhan utawi pangalembana saking tiyang sanes. Tiyang-tiyang kang ngluhuraken diri utawi gemunggung menika ajeg ngoyak panggonan ngajeng, nanging asringipun malah nemahi isin lan asor. Amargi wonten tiyang sanes ingkang langkung utami. Kosa wangsulipun tiyang ingkang andhap asor purun nyelehaken diri ing panggonan wingking, ananging Gusti ingkang lajeng ngangkat lan ngluhuraken piyambakipun. Gusti Yesus mboten namung paring piwucal, nanging panjenengane dados teladan ingkang utami tumrap andhap asor. Senajan panjenengane menika pangeran utawi Allah ingkang paling luhur, nanging panjenengane purun dados batur lan ngasoraken sarirane ngantos tumeka ing pati wonten ing kayu salib. Kados kaserat ing Filipi 4 ayat 8. Nah, piwucal saking Injil Lukas 11 ayat 11 menika dados hukum ingkang utami wonten ing kerajaan swarga. Saben wong kang ngluhurake dhewe bakal diasorake, lan sing ngasorake awake dhewe iku bakal diluhurake. Para kadang kinasih, menawi kita kepengin dipuluhuraken dening Gusti, kita kedah purun ngasoraken diri ing ngarsanipun Gusti lan ing ngarsanipun sesami. Andhap asor menika sanes karingkihan nanging kekiyatan ingkang ngladosi Gusti. Amargi menika sipatipun Gusti Yesus piyambak. Sumangga para sedulur, para sedherek, kita sinau andhap asor ing gesang padinanan kita. Yen pikantuk kamulyan enggal enget menawi menika saking Gusti, yen kagungan kaluwihan enggal ngladosi liyan kanthi andhap asor. Yen tumindak lepat enggal ngakeni lan nyuwun pangapunten.
Sinten kemawon ingkang purun ndingkluk ing ngarsaning Gusti mesti bakal diangkat lan diparingi kamulyan ing wekdalipun dening Gusti. Amin. Gusti berkahi. Sumangga kita ndedonga. Ngaturaken panuwun Gusti awit berkah lan siramat paduka sinagedna kawula saged tansah andhap asor wonten ing ngarsa paduka ugi wonten ing ngajengipun tiyang sanes. Yen pangapunten sedaya lan panerak wonten Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.